wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Kajeng ngatenaken Jumantosing Kalurahan Sidimatani ingkang kaping 79 taun. Sanggar Tari Wijaya Kusuma Sindumartani paring panglipur pentas tari kagem sedaya warga Sindumartani. Tari ing sepisan inggih menika tari Gambang Suling. Tari Gambang Suling ngawujudaken rasa benyahipun masyarakat Sindumartani awit kathahipun maneka warna seni budaya langkung-langkung wonten tlatah Sindumartani. Gitu, tepuk tangan kagem putra-putra. Tari ingkang kaping kalih inggih menika tari jaranan. Tari jaranan amujudaken semangat perjuangan kawula muda kagem nderek bangun desa. Jalanan, jalanan, jalan ning, jalan
Jalanan, jalanan, jalani, jalan dadi. Jalanan, jalanan, jalani, jalan dadi. Sing padha robei, sing ngiring para mantri. Cek cek dong, cek cek dong, sek turun turun. Jalanan, jalanan, jalani, jalan dadi. Jalanan, jalanan, jalani, jalan dadi. Sing padha robei, sing ngiring para mantri. Cek cek dong, sek turun turun. Ketepuk kerincing, ketepuk kerincing, ketepuk kerincing, prok prok ketepuk jodel. Ketepuk kerincing, ketepuk kerincing, ketepuk kerincing, prok prok ketepuk jodel. Jalanan jalan dadi. Tari ingkang kaping 3 inggih menika tari gugur gunung. Tari gugur gunung amujudaken semangat gotong royong masyarakat Sidematan kagem kemajuan pembangunan wonten ing tlatah Sidematan.
bis kumpul baris. Tari ingkang kaping sekawan inggih menika tari suka parisuka. Tari suka parisuka mujudaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rezeki ingkang melimpah langkung-langkung saking hasil tani. Bersukaria bersama-sama, mari kita sambil kerja, berkesangan, bergembira, semangat jiwa bersama. Halo Paku, halo Paku, halo Paku, Paku, halo Paku, halo Paku, halo Paku, Paku. Pari suka panci panen wis teko, ase panen apik para tani kumbiro.
Purno Tari Suku Parisuku Kebareng Sanggar Tari Wijaya Kusuma mangataken tari Sigro Sigro. Awujudaken rasa perjuangan kagem masyarakat anggenipun anguri-uri budaya umum supados dados tuntunan saha tontonan ingkang sae kagem masyarakat Hindu.
para tamu para enggak mugi jenengan sami kepareng jumeneng kita sedaya badhe nglantunaken Maret Sindu Martani sesarengan kalian putra-putra penari. Semoga kepareng jumeneng sedaya. Monggo Bapak Ibu bergodo kepareng jumeneng. Kita sedaya kepareng sesarengan nglantunaken Maret Sindu Martani. Marsi Martani, ibu-ibu Marsi kepareng jumeneng. Pingsungsung kendi soho parusake sangga. Ngaturaken pisungsung toyo saha pantun mengkuraos toyo lambang pagesangan pantun pralambang kemakmuran ingkang pangajap mugi-mugi naringan kasarasan
ingkang linangkung tekap bogo sanda soho paman. Pada sebasku kita berangkat kematang pembangunan Kabupaten Sindumatang. Sanggar Tari Wijaya Kusuma ngaturaken ambal warsa Kabupaten Sindumatani ingkang kaping 79 Sindumatani. Salam budaya. Salam budaya. Matur nuwun. Matur sembah suwun. من جميع الأهوال والآفات وتقبلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Kuwaos sedaya puji pangalembono unjuk katur wonten ngarsa paduka awit saking rahmat lan kanugrahan panjenengan. Dinten punika kita sedaya waken angawontenaken upacara ngenti widumadosipun Kalurahan Sindumartani ingkang kaping 79 lan nami sedaya panjenengan. Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Winangan lan jabai paduka Bro, dadah. Untuk apa? Dapat apa? Oke, sip, dadah. Oke. Mas Bagus, kakimu sing kulon sing dijeke. Dua, tiga lagi. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 lagi. Wes tak sepuluh atau kayak mau Pak? Ya, salah dia. Ayo senyum. Ayo. 1, 2, 3. Satu, dua, tiga. Tangan di atas semua. Dada boleh. 1, 2, 3. Salam budaya. Lestari. Salam budaya. Lestari.
Dadah, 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 dadah. Oke, sip.